sonya mati ora keri raras rumedeng ngakoso Gusti Allah kula nyuwun ngapura Gusti Allah What
Sampean sik ya terus. Iya Mas Gareng. Wah jan. Iki awake dhewe ana sakjroning Tegal Kurusetra. Wah nyawang Ndara Werkudara gelut karo Ratu Ngastina. Wah nyeneng ne. Ratu Ngastina Duryudana ditewu. Del mutah getih sur. Wah dasar Ndara Werkudara. Wah. Langsung didengkul janggute dies. Larak gelandang sikile. Wah wis jan. Melu seneng ya Truk. Oh iya. Leren goro-goro tetembangan sawetara. Alhamdulillah wa syukurillah kasembadan sowan ana ngarsane para warga ageng desa Kedung Makam. Tasakuran sedekah bumi utawa sedekah bumi Truk. Heeh. Piyai kene wis dadi tradisine mesti nanggap wayang ora iso lali nggon wayang. Wayangan kuwi rong dina. Ngono nan. Sing awan-awan wingi Mas Catur Jaya. Yo. Sembah nuwun. Wah wis elok. Heeh. Mas Catur Jaya nganggo gamelan wayange Mas Danang kepayon sewan gamelan. Mula kok statuse jam 09.04 wis ready. Ngono. Elok ya. Sembah nuwun menika. Ya melu memuji, melu ndedonga muga-muga para warga ageng Kedung Makam tansah rukun, tansah sehat. Para kadang-kadang tani iso panen sing melimpah, sing nandur tebu ya hasile akeh. Sing nandur jagung pari ya iso panen ora ana ama ya Mas Gareng. Amin. Matur nuwun dhumateng Bu Rusmi, Bu Kades. Matur nuwun dhumateng Ketua Panitia Mas Murtopo. Piyaine cukat 50 Rengginas Trampil. Ah iya. Pak kami tuwa sembah nuwun Mas Van. Bengi iki saya bintang tamu saya lenggah isih. Layang tumibeng pangkon pirang-pirang. Ya cak mondol kon rene sik kon munggah kene sik. Ya engko bareng kuwi nanjake suarane Bu Yuyun. Bu Yuyun Sumirah, Truk. Bu Yuyun Sumirah. Iki ana nawala kang tumibeng pangkon. Nggih. Menika saking Pak D Janaka CFC Sale. Wah, lama tidak terlihat ya. Iya, sembah nuwun. Manut sore mesti cethuk jagoan delok. Nggih. Sugeng enjang Kang Gareng, Kang Petruk, Kang Bagong. Nggih. Nyuwun rujak jeruk ingkang nembang Bu Yuyun Sumirah. Nggih, iki kula ngaturaken wilujeng ambal warsa kaping 8 utawi semindhu kangge cakraning Rat Jingben. Oh iya. Muga CFC tambang rembaka lan tansah nguri-uri iso nguripi budaya adiluhung. Sang Pak D Janaka. Rujak jeruk, Truk. Rujak jeruk. Dibawani sik. Ya bawa no. Karo ngenteni Cak Mondol, Cak Yuda. Heeh, ngene. Ning nong. Rujak jeruk nggih Bu Yuyun Sumirah. Nggih. Nggih. Pripun rotine Mas Ragil pripun? Alhamdulillah lancar. Lancar. Nggih, aduh. Menawa enten sisa-sisa roti mbok diwenehke karo sing gender. Malah didol neh. Menong ngadang ngoten nggih purun. Maya. Lho saniki Saniki. Mbok menawi panjenengan dereng siap kok. Oh nek kula nek panjenengan kula selalu siap setiap waktu. Always ready, Bolo.
Suarane isih mak celeguk. Nggih, swantene nggih. Kok awet ngoten niku resepe napa to, Bu? Nggih jamune to. Oh, jamunipun napa Bu Yun resepe niki to, Bu? Men dienggo adik-adik anak-anak mereka. Kok iso awet suarane kaya cah nom ngoten jamune napa? Telo, telo. Oh. Telo pohong? Nggih. Weh, lah diparut terus diombe banyune niku. Mboten dilogokke niku. Tak kira nek pohonge diparut. Nggih, dioceki, diumbah resik, diparut, terus di Mbunke niku. sukane toya, Tambah njet. terus dimbunke, Mbak. Oh. Nggih, nembe diminum ngoten. Dimbunke, didukke kok gendeng. Nggih. Banyune diguwak, gelasnya disai. Oh ngoten, tak kira nek telo tenan, Oh, dilogok tenan. Niku wau warane sikit to. Weh. Lah pripun nek upami tenan? Sing bonang niku, Nggih. sing bonang niku wani marai senjengan. Weh lah lancang. Jare yo si telane ra kanggo. Niku telane nganggur, jamuren niku. Lanjut, Bu. Sak pinten Pak Pit? Sak menten. Dugi pundi wau? Kawon larang racik rujak. Bengi iki ketok gumyak-gumyak Mas Dodo rawuh. Iya. Kuwi sing duwe rumah hati-hati lho, Do. Pak Dadan kecekel ku ngembet tekan kowe. Piye di rumah MBG duwe. Kuwi panjal aku samben. Sing dembung niku sedina 6 yuta iki Pak Sipat. Ya. Lanjut, Bu. Tan kendatan sahre racik. Iki kepala BGN diganti anyar, aturannya diganti anyar, Do. Dapure saiki digenti ning sekolahan-sekolahan. Kowe deg-degi wong akhir. Oh iya. Lanjut, Bu. Mukida So dengkek-dengkek kaya ngono kuwi. Seneng neh. Kinecer Kuwi upama mbiyen laire seangkatan karo aku, wis tak sikat tenan Bu. nggih. Upami sami ngoten niku wau nggih tak sikat dhewe. Maksudnya disikat disuni berkahe. Nggih. Ngindeni. Lah iya. Iki lho mosok iya jare iya. Neng layah lambyah lambyah kula Jawa Lombok rawe
luar biasa. Elak ya terus. Oh, elok. Iki Cak Mondol karo Cak Yudo wis samapta. Aku pengen Cak Mondol sing tampil sik Cak Yudo ben. Sampun samapta gati sawe. Etok-etok bengi iki Cak Yudo melu kowe. Kowe sing A1. Ya ndal. Jumenenem ndal. Jumenenem. Sugeng dalu Cak Mondol. Nggih, wilujeng dalu. Alhamdulillah wa syukurillah saged sowan mapan wonten Kedung Makam. Nggih. Ujug kabulipun bersih desa utawa sedekah bumi. Nggih. Dalu menika minangka pakurmatan panjenengan Cak Mondol minangka dadi bintang tamu. Pripun swasana wonten Kedung Makam panjenengan nyawang kahanten dalu menika dados pundi? Wah, hebat sanget. Mirsani dalu punika piantun Kedung Makam menika piantun ingkang budaya, seneng dhateng budaya. Khususipun wayang kulit. Nyatanipun pun yah menten kok pamirsani tasih kathah sanget. Nggih. Menika Wayang menika minangka wayangane wong ngawurip, gegambarane wong ngawurip menika mapan wonten Gumlaring Ringgit Purwa leres sak nggih mangkaten to Cak Mondol. nggih leser menika. Leres. Nggih. Leres. Wayang kulit kairing gamelan. Gamelan. Nggih, gamelan menika wonten pelok, wonten slendro. Pelok slendro. Ricikan gamelan napa panjenengan nggih sampun apal sedaya? Oh, nggih hafal wonten Demung, saron, wonten saron, kendang, wonten peking. Peking. Wah. Wonten gender. Menawi panjenengan nggih sampun napa menika pana dhumateng swanteni gamelan nggih. Oh, kedah saged. Yen suarane demung pripun Cak Mondol? Dung dong kang kang dong. Lah nek menawi suaranipun bonang. Weh, lah nek suarane gong, Grung kendang, tak dung dentang dung. lah nek suarane suling.
suarane suling tuli tuli. Wah. Ngono kok dadekke bintang tamu. Lho. Nggih Salah. Nek suarane kendang piye? tak dung dung tak dentang tak dung. Bonang bonang. Dung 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 dung. Kembul kembul. Kumpul gong Gong. gong Suling. tuli. Kleru. Kleru pripun? Nyoto sampean dereng pantes dados bintang tamu. Wong nyatanipun suarane suling mau ora ngerti. Lho, kabeh wong nggih ngerti nek suling niku suarane nggih tuli tuli. Salah. Lho, Salah. lho kok salah pripun? Nggih. Nek suarane suling pripun? Suarane suling niku mung. Kok saged mung? Lho. Sampeyan iki malah klerokne wong akeh niku jenenge. Kurang pengalaman sampean nate mireng lagu suara suling ngumandang suarane tulat tulit kepenak unine unine mung. Lho, lagu suara sulingnya gini unine mung ora ana kok unine tulat tulit ora eneng. Iki lucu. Oh, suling nggih wong niku lak gending utawa tembang. Oh nggih. Oh, nek- Kula sing salah nggih Cak Mondel. Salah. Nggih. Menika sowan wonten kansanipun Bu Rusmi minangka kepala desa. Nggih, Bu Rusmi Punya ide apa supaya Bu Rusmi supaya desa sini bisa maju supaya piye duwe ide kreatif menapa panjenengan? nggih Bu Rusmi minangka kepala desa wonten Desa. Desa kok diesel. Diesel nyetrum bathukmu ora. kepala desa nggih duwe diesel. Wah. Nggih menika Bu Rusmi sebagai kepala desa wonten Kedung Makam menika sebagai contoh untuk masyarakat bahwa bisa ngemong datang masyarakat Kedung Makam sedayanipun. Niku nek sampeyan. Nek kula benten. Kok bentene pripun? Ya sak ora-orane ninggali piweling, ninggali piwulang ya ta. Supaya desane maju menjadi seorang pemimpinan itu harus mempunyai konsep 3. Ya kuwi kudis, kurap, kutil. Kok niku kok penyakit sampean kabeh. Kok penyakitku. Lah Kudis, kurap, kutil. Kuwi singkatan. singkatane pripun no penyakit? Kudis. Kudis niku- Seorang pemimpin kudu disiplin. Oh, On time, tepat waktu, wajine ning kantor. Jam itu kaya Bu Rusmi niku jam 7:30 pun teng kantor. Niku jenenge kudis, kudu disiplin. kudis dadi kudu disiplin. Nggih. Lah nek Kurap, kurap kudu rapi. tegese Rapi saapanane administrasi ya kudu rapi, sandang penganggone ya kudu rapi. Ben dicontoh karo perangkate, ben dicontoh karo para Masyarakate, rakyate. nggih. Kuwi kudu rapi. terus sing terakhir kutil. Kutil iku kudu teliti. Ngono. Arep nandatangani napa mau niku Bu Rusmi kudu teliti, ora kena grusak-grusu, ora kena sembrono. Oh, nggih boten kena sembarangan. Apapun pekerjaan yang digarap dengan teliti, dengan rapi, insya Allah mriki desane arep maju. Oh, ngono. Nggih. Nggih. Niki kalih nuwun sewu. Napa? Mas Sigit. Nggih. Dalu punika kula nderek ugi mamitaken mboke lare-lare. Waduh. Dalu punika mboten saged nderek. Lho. Mboke lari-lari niku sinten? Lah dalu menika mboke lare-lare nderek campur sari. Dados mboten saged nderek. Oh nggih mboten napa. Bapake Sawung iki jenenge ya. Tenan. Dados anu Lho, menika sinten kok mung doprok tok niku dagelan lempah napa dagelan? 750 to ming doprak. Nah, ngono lho. Lah rambut jak omong lho, omong mbok entekno dhewe lho, Mas Mandel. Ya omong liyane kan ya kenek. Lah wis entek wis mbok omongne kabeh ae. Paling ora ya aku omong Burus Mi iki terus sebagai kepala desa. Lah kan ya enek Pak Cari, Lah enek Pak Cari kon ngapakne? lho. Omong ngono apa ngono lho. Lho Pak Cari senengane jagoan karo Pak Kami tuwa. Rene rek. Iya, Wo. Ngono kae. Numpak apa, Rek? Numpak susu.
Lah gak iso wis gak dadi. Pun mboten dados, pun jelas. Numpak Suzuki wae. Ngono. Mboten. Suzuki kok dipandhek. Mboten saged niku. Po. Nggih. Aja dipedhot numpak Suzuki wae. Oh, alah reto dipedhot to. Ngene lho wis dilekne cacahe lu tak kok wis ngene lho. Oh, alah reto dipedhot to. Ora, Oh, goblok aku. Niki Iki nek nggo ajar kendel kalau mau ku opening. mboten saged Mas nek didadak, nek mboten digarap saking isor mboten saged niku. Rencana kula pun saged teng ngarep kan gara-gara Cak Yudo kersane kundur riyin sing ditinggal teng mriki ngantos tancep kayo nak Cak mondol. Ah, aku pinter golek pasangan liya. Mboten saged lah niki nek didadak. Mboten Iki saged. sing pun kerancang-kerancang mawon. Ah, Nggih, contone apa? lho. Sing wis dirancang ki lho apa? Awakmu kan jarene ngematne nggon paklirane Pak Sigit. Iki kan lakon gawat lho Mas iki. Mesti lakon abot. Baratayuda. Kira gitu Pak nggih. Nggih. Ning wayang ki enek perang ki enek Guntarayana, terus enek Gojali Suta. Gitu Pak Sigit nggih. Leres. Perang-perang gede. Paham ora kowe? Ora. Aduh. Jan goblok tenan kok kowe iki kok. Lah ora goblok kok mbok blithuki mendina. Lah ra dibluthuki ya melokno kowe. Apa sesuk gak melok? Apa sesuk? Tanggal gak melok? 7 ning Jati Klabang ra melok. Ora melok, mulai. Tanggal 7-ne melok nek sesuk aku gak melok. Sesuk aku rencana kesel. Waduh, nyambut gawe wong mancing kok kesel. Gayamu kok iso. Patine sesuk ki wong ngejak komet. Ya awake dhewe ya sinambi tirakatan, Mas. Tirakatan. Wong sedelok menah kan nuwun sewu nggih, pergantian tahun Jawa. Nggih. Ki nek cara wong Jawa ki somben ki taune tahun B, tibane Kemis Legi, mulane B Meski. Nah, winginane kan tahun Dal ki Setu Legi, nek B ki B Meski. Dal iki dal tugi. Dal tugi B Meski bar B Meski wunen won tahun wawu Senen Kliwon. Lho wong Jawa ki Paham ora sah aku. dadak kanggo sidang isbat wis ngerti. Paham, sok sura kuwi lho tanggale pira dinane apa wis ngerti. 1 tahun berikutnya sudah tahu, 1 tahun berikutnya sudah tahu. Kuwi ampuhe wong Jawa. Mulane awake dhewe tirakatan. Wong Jawa ki ya Mas tirakat sing paling ampuh ki ana tetembungan, wong ki aja nganti mangan nang ngisor longan, turu bantalan merang. Lho, ambak-ambak mung omongan sepele lho, ki ketoke guyon, ketoke klecot, tapi ki mengku filosofi yang luar biasa. Apa tegese mang? Aja mangan nang ngisor longan, aja turu bantalan merang. Mangan nang ngisor longan, tegese longono nekmu mangan. Wong ki kudu betah luwe. Turu bantalan merang, mereme sing ngarang-arang betah melek. Tirakate wong Jawa pengen kasembatan apa sing dinangka kudu betah melek, betah luwe. Ngono lho Mas. Ya marai lara omah. Lho ngentahi. Wong diajari prihatin kok. Lah wong rene iki malah golek pangan kok malah kon betah luwe. Betah luwe, betah melek. Kuwi tirakat Mas kok lara omah. Malah lara omah. Wong nek ora pengalaman ya kowe wong lara omah kok bingung. Lho, penyakit gawat wi. Gawate nggondi? Penyakit lara omah ki padha karo asam lambung. Pengen gak lara omah? Ya pengen. Pindah kidul omah. Pindah kidul omah ora lara omah kowe. Apik pindah kulon omah, Mas. Lah nyapa? Ben ditabrak truk ndasmu. Kok nesu lho dadi Wong wong. lara omah kok pindah kidul omah. Lah kowe iki dijak omong tenanan awake iki melu prihatin. Prihatin piye? Wong prihatin kok dieloki kok gelem. Prihatin undlup sing ngempel. Prihatin. Wong kok tegese jenenge menungso iki kan diwenangake budidaya. Budi kuwi obah, daya kuwi kekuatan. Obah musike menungso kekuatan supaya merubah nasib ki piye. Awit ya nuwun sewu. Roda itu kan berputar. Ibaratnya ban utawa roda itu kan berputar to Mas Mondol. Enek ban sing ra muter. Lho piye ta roda? Yo kabeh roda iki muter. mubeng. Enek roda sing ra muter. Apa? Roda apa? Ban serep kan nek rodane nang mburi kaya ora dipasang yo ora muter. Roda sarap. Roda serep. Tegese ki rodane donya ki lho, rodane donya ki mubeng. Yo lagi roh iki nek donya ki nek rodane, enek bane iki apa nek nambahno badhe nambahno bat roda. Senengane kok ngentah. Apa rodane gembas ngono ta? Rodane Apa, bocor. Rodane bocor lah nambahno badhe nambahne roda donya.
Enggak. Kowe iki senengane kabeh mau wis kinodrat ing jagat, kabeh mau kersane sing gawe urip, mergo urip ning alam donya iki kudu manut marang dawuh mergo Gusti kuwi ora sare. Lah nek Gusti Sare sing wani gugah sapa? Gak karepku menungso ki wang sinawang ngono lho, Ndol. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Nggih. Ketok ora tak sawang. Tak culek matamu. Lho jere kon wang sinawang. Ya awake dhewe penglibur bengi iki tirakatan. Ayo nembang jajal mumpung disiapi karo gamelan komplit ngene iki lho. Iso to nembang? Bisa. Wiwitane. Lha iso ta. Ning Lambene piye to? Lambene lho lambene. Lambemu sing ngisor lho, delepno mengisor. La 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 la. Ya ngono ya. wiwitane Wiwitane. Pinter tenan anake cah bagus ra umum. aku sing Seneng aku nyawang ngene iki. aku sing durung Apake tole yo ditemek. sing urung tau dolan ning urung tau sowan ning dalem kamondolan. Dalam kamondolan. Nek Cak Yuda sampun. Omahe apik Mas, jelas. Omahe sak. Alhamdulillah nderek bingah menawi dalemipun sak menika sae. Sae Mas benten Beda karo omahe wong-wong. Beda oleh omahe wong-wong. Bedane nggih napa Cak? Wong-wong niku malah cagake 8. Oh, Oh ngen kula 9. ketok le mampu. Mampu. Ora. Heh. Wong mahku doyong terus tak cagaki. Tak Tapi jagani. temboke, biasanya kan temboke saking boto. Nggih. Niki mboten saking boto, saka pondol ke ngarep kaca. Nguri kaca. Ngiringan, Iringan yo kaca. Wah, hediah. ngiringan tengen. Yo kaca. Dhuwur. Dhuwur yo kaca. Kuwi omah apa lodong to, Ndol? Kok iso kaca tok. Ben beda kaya kancane. Oh, wis dicagaki wis kaca dicagaki. Ndek nganane arep rono kok omahe sujud. Arek ambruk niku. Anderek Handerek sang peke. tegese sang pekik niki wong bagus nderek. Wong bagus. Oh iya iya iya. Priya kakus. Alah, bagus kowe kakus. Priya bagus. Priya bagus kang olah budaya. Budaya sampe tandal. Bojone Pak Doyo. Senengane kok. Marang sowan. Sowan. Ya, ya. Sowan menyang kutha gedhe. Ya oke layang. Alah, ora nganggo ngono. Gedhe ngono tok. Ya oke lah yang ora ngono. Bendolan. Bendoro. Bendara kok bendolan. Bendoro. Bendara ora bendolan. Tak bendolan. Bendara nganggo blangkon. Bendara terus yung Bendara terus yun. marai. Ora. Kowe iki kleru dibenerke. Kleru. Aku lho wis hafal. Iya. Kata-katane paling lagune kleru. Larase. Oh, mosok anggo klaras. Ngebok dasmu iya. Laras. Oh, laras. Laras 008. Kuwi saras. Bendara terus yung selendang kuning. Gak pilek tandel. Gak pilek. Selendang kutik. Lha biasane ngono. Wiwit dajal ta. Sledak kutik. Alah. Ini kok wis menengane. Mas. Sledak kutik. Alah. Pilek kok ora mari-mari. Pengen ngombe es akeh-akeh kok iso. Alah. Burung. Urung. Coba engko dikacani karo Mbak Lila, Mbak Putri. Tak bilang karo Mbak Putri.
Mbak Lali monggo. Lila. Lila. Ternyata sih. Lila dibalik lali. Iya. Ayo karo nembang sledang. Sledang. Alah. Coba Lila coba kayak ngomong Lila. Lila coba iso perkembanganmu takoni pesat tenan. Ayo. Ayo Lil. Ya Lil. Sledang. Ayo. Sledang. Alah. Duh, kok malah memplok. Buak Mas ki ngono virus. Vitamin. Pitane nggone wong ayu kok emane-eman dibuak. Tendol. Selendang kuning kang saking wukir. Wukirnya apa Tendel? Wukirnya apa? Wukir ki gunung. Ngerti basa. Wukir gunung redi, ya ta? Redi. Oh iya. Arga Bromo. Alah. Kuwi sepur. Nerak ndasmu. Swara kurang permana ning wasis ngungkro. Wonten Pangkalan Bun kala wingi Cak Yuda menapa nggih kalih Cak Mondol? Nggih, kalih Cak Mondol teng Pangkalan Bun winginane. Wong aku ming mapak tok. Muni yo iya ngono lho jagrek ta. Nah melak lho kowe yo tak kei jajan lho yo lalu. Mas yo mapakan oleh jajan. Oh iya. Lah. Wonten Pangkalan Bun Cak Yuda. Wah, kangen-kangenan kalih kadang-kadang transmigrasi. Nggih, karo petuk Mas Ari, Mas Sigit. Nggih, kan wonten penjeran nggih Pak Sigit nggih. Nggih. Mas Ari Arianto. Ari Mami. Oh, tak kira nek Ari Lasso. Teko di mang. Mbah. Angrung marang bendolan. Hangungrum ki merayu. Angrung marang bendoro. Dah sulistya pijer. Ngincangake alis. Piye coba nek ngincangke alis? Ngincangke alis ngene. Weh, asik. Pamane Lilae mbok kincangke alis. Lah, Lila. Lila. Terus tresno sesidemaan. Engko digarap tayub ya. Terus tresno sesideman. Oke. Olehke ngapalke pirang dina niki lho wau Candel. Ngapalne pun enten 2 minggu. Wah. Nggih, ya apal. Mboten. Ingatan ya sik bleset kok. Pas bindeng kuwi mau poine aja nganti lali. Pas bindeng. Anu ki dielekno. Gawe lancang lho muni sik lho ora. Kuwi sesideman karya Mbah Sukron Suwanda mengke dilanjut Gubuk Asmara. Oh nggih. Karyane Mas Dulji. Jidul. Coba lu. Halo, kenalil. Halo, ayo ya. Halo, Sisi Deman Gubuk Asmara. Iki pilek tenan tadi lah ya. Ayo tri, kowe tri. Ayo, Bud. Tri. Halo. Sesedeman Gubuk Asmara. Oke. Buka bonang, Mas. Yo. 6 loro. Lah. Congkleng.
yen yen lewat aku kelingan kebokare biyen tak goleren ning cagak babak tulisan warna abang tanda isih sayang jenenge gubek asmara biyen kae tak ngeanggep tresno Pabental tanpa kosa Bakti kedaman asmara Kebakae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali Kebakae kebak cerita wayah wengi nganti jagat rina catatan sakjroning ati dengan luntur saya merani aku kowe dadi garwa merkeleren ning gubek asmara Matur nuwun. Hebat hebat. tayub cara Tuban kuwi ngono kuwi rada Nggih. halus. Nek Ngawi nggih rada Wonten beda. tayub nggih iramane radi sesek melih tinimbang punika. Tapi sekarane benten. sekarane sami nggih. Oh. Sami, tapi tembangnya biasanya niku eling-eling ngaten nika. Eling-eling sinten, Satria keng kang anandang wulang ngaten nika nggih. kendulung tang tak tetek kendulung tang Tak gendulu tang tak gendulung tang tak dem tong ngaten nika. Oh iya iya iya. Nek ciri khas Ngawi ngangge pos. Enten nggih. Pose terus mengke anune sindire utawa ledeke waranggonane niku terus karo muni tol dun. Apa kuwi? Botole mudun enten terus dielingne terus. Cara lawan. Aku jaluk bak rapi. Aku jaluk bak rapi ya. Kale. Wis mendem dhuwur ya. Oh iya. Sarung jagung. Apa dah? Apa? Sarung jagung. Sarung kok warung. Nggih, menika saking Mbak Jamu. Wah, sekeluarga. Oh, Pak Bayan mungkin request nyanyi kali Mbak Yosi. Oh, ngaten. Lagune Iya, iya. Sido Rondo. Siap. Oh, nggih. Mbak Jamu apa? Putih-putih Pak Bayan. Pak Bayan, mangga Pak Bayan. Mriki tasik. Ah. Yan. Pak Bayan Pundi nggih. Pak Bayan. Monggo Pak Bayan. Nggih. Menika request Mriki, saking mriki, dari Mbak Jamu. Monggo. Bayan Agus. Nggih, deh. Sido Rondo. Suwantene nggih sae. Sae. Mas Mondol nggih sae.
Kene Pak Bayan nenggone dhewe ya. Nggone dhewe ya. Nggih. Monggo Pak Bayan kula sukani mik. Kalih sinten Pak Bayan kang pun kersakaken wonten Mbak Yosi, wonten Mbak Ida, wonten Mbak Putri. pun sane jenengan monggo. Oh, iki kare Mbak Yosi mboten Mbak Yosi napa-napa. mawon, Mbak Yosi Surating mawon. niku kare Mbak Yosi request. Nggih, Mbak Yosi. Aduh. Jan, asma Kinarya Japa Agus nggih piyayine bagus. Nggih. Lah. Sing asta bayan pisan. Iya. Lagune Sidorondo menika larasipun pelok. Wah. Nggih. Oh ya mondol ora apal wis meneng ae. Sida rondo masa gapal. Mbiyen emul nika lho. Yen mula. Lah. Pak Bayan mungkin badhe bawa rumiyin apa mboten? Monggo Pak Bayan nek badhe bawa. Oh mboten. Mboten, mbok bawa raketang napa ta napa ngoten. Oh mboten lah. Pripun Lho, Mas Bari kok malah oh. Ri iki Sidorondo tayo barek Ri, ati kowe ngalah. Ate ngalah Leri. Menika garapipun dangdut napa tayub Pak Bayan? Dalam Garape tayub napa dangdut? dangdut mawon. Oh dangdut. Dangdut mawon. Cah Bari cah Bari. Allah. Mas selesai. MPG, Mas Bari gendeng. Apa? Oh ganteng toh. Kata-katane ganteng. Mas Bari terus muni, "Lah." Lah. Ya coba kaya ngapa? Sidorondo Pak Oke, Bayan Mbak oke. Yosi. Yo, Mbak. Goyang yuk. Masuk, Mas. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Kasih. Golek bojo sing tresno welas sejati. Ya. Pukasane sliramu digawe lara. Saikine kowe dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kepacut. Ibarat bubur ora bakal dadi sego. Mula ketentu iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Iki ora ngerti ketuni. Adikku biyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Prawane tak ngenteni randane. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andong tresno jejedoan selawase.
yen mula sliramu wis tak aturi oleh bojo sing tresno welas sejati kasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rada Nanging piye kate iki wis kepatut ibaratku berabakan dadi sego ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa Padang bulan-bulane bunter Meseno ngomong bebas dokter kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngerteni kowe muga dadi jogone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono sampeyan sedang ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andong tresno jejodohan selawase andong tresno jejodohan selawase hebat. Sembah nuwun. Walah lah. Kanca-kanca Cakraningrat iki saya esuk kok ora saya kendho ning saya semangat. Saya semangat Demung saron ibarate melodi, bonang ibarate ritem, kempul karo gong ibarate ngebas. Kok ya antara melodi ritem karo bas ki lho kaya seiring sejalan. Lah ya ngono to Mas Mondol. Ora mudeng mondol dirembuki melodi bas wis ora mudeng. Ora tekan seke. gak roh gamelan anggo melodi bass. Aku ngerti ki ya bass iki yang pengebas jagung, pengebas Ken nebas kok iso. Nebas. Hebat. Kanca-kanca Cakraningrat pancen ya tolok ukur. Sidorondo niku lagu lawas. Nggih. Tujune yo isih do kelingan. Lah pripun wae kanca-kanca ngudi babakan gending, babakan lelagon. Kuno-kuno nggo diopeni sing anyar-anyar nggih dilayani. Wong Cakraningrat kok padakne. padakne. Tolok Ya. ukur. Mbak Ida coba. Mbak Ida nggih, tolok ukur. Asma Kinarya Japa. Nggih. Ida saka huruf ho karo do. Heeh. Ho niku siji ho. Nek do hono caraka do. 6. Siji karo 6 7. bejo loro mati, bejo loro mati, bejo. Oh, bejo. Pitu. Bejo. Oh, mula piyayine bejo menika. Mondol. Wis Iso ketemu. sigit saka so karo go. Go. Nggih. So niku 8. 8. Hono caraka do so 8. Terus go niku Go. 17. 17 karo 8 selawe. Selawe saka 2 karo 5. Pitu. Bejo loro mati, bejo loro mati, bejo. Oh, tiba bejo. Bejo. Oh, Aku bejo Mas Sigit ya bejo. Bejo. Nanti kadekjan. mondol. Oh, mondol. Mo karo do. Mo niku pinten, Mas? Mo 11. 11. Mo nggih 11. Do 6 ya. 11 karo 6. Berarti 17. 17 siji karo 7. 8. Bejo loro mati, bejo loro mati, bejo loro. Loro. Loro kabeh nasibmu. Bener. Kok bener iki ta? Kok iso bener lho? Bener pancen aku loro. Loro apa? Kencing manis. Iya. Manis soe parane. Cita-citamu ki ket biyen yo apa pengen dadi dagelan ngono apa piye Cak Mondol? Cara cita-cita iki jujur iki cara Pak Sigit cita-cita. Sejarahmu piye? Mboten.
Wah, aku ora pengin dadi dagelan wong asline. Lho. Kula niku asline pengen dadi tukang son niku lho. Weh, operator. Operator son. Sonman. Sonman. Manson. Dadi Sound engineer. oh iya, dadi Sebabe apa kok pengen cita-cita dadi operator? ngetes. Ngetes Dadi pripun? Mik yo tes. Halo, tes ngono. Petuk sinden yo dites ngono. Dadi anggere petuk sapa mung dites. Oh. Petuk wong wedok yo dites. Piye maksudnya lek ngetes piye? Mbak Ida. Ayo tak tes. Walah. Ora ngetes Foto mike, saya, Pak. ngetes Oh, mike. ayo tak tes mike. Panci saestu Pak Sigit nalika Nggih. rumiyin Mas Mondol menika kula panggih pertama kali menika Mas Mondol nika jaman sebenarnya jek tebang tebu ya Ndol ya kowe ya. Yo karyan pabrik. Iya, tebang tebu terus mindak pangkat di anu kali Pak Carik Ngancar ya Pak kayak. Carik ngantar. Ditumbas neson, alit-alitan mboten ageng ngeten iki napa? Mboten. Sampeyan lho, nyenil ngeten. Cenil. Dados operator Weh, ngeten iki. nggih. Dadi paham cara triple piye. Middle, gedabel. Bass. Ora nek kok gedabel. Paham ya. Paham. Bar dadi tukang soundman, Soundman, operator operator sound, sound. minggat pangkat. Apa menika? Kamera, tukang gulung kabel, Weh. syuting. Iya ta. Oh, tangane ngene kok tukang gulung kabel iki piye? Lho, anu nek napa niku. Oh, kabelnya keneke. ditekuk-tekuk ning kene. Keneke, Jaman rumiyin lah enten kabel ngoten nika. Kabel, men, kabel, men. Kabel. Bar ngabel terus Terus dadi kameramen. kameramen. Terus jelalah niku pas enek tontonan anu ya, manten ya. Manten. Kula nge-MC, Pak. Nggih. Cucuk lakune ora teko. Oh. Ora budal. Oh. Lah kula kok roh enek kok bocah kok bagus. Bocah kok bagusnya kaya ngene. Terus kula kandhane, "Mas, kowe nyucuk ya." Iku nganggo blangkon, jarian kejawen niku dadi cucuk lampah ning ngarepe manten. Lah Weh. kok purun. Weh lah, cah Lah, pinter. niku sing Pertama niku. tukang kabel kula niku kula kan manggul kamera. Niki nyucuk. Nyucuk. Sing tukang kabel niku napa nek cara niki pendarat. Heeh. Pendarat apa peladen? Peladene. Nah, rewangan niku gelem ngabli ku akhire nyucuk lampah. Oh, kisah nyata iki. Ngati sakniki dadi cucuk lampah kondang. Bagus ngene iki lare. Alhamdulillah. Bari lah pokoke. Bari. Ilang lampahe karo cucuke tok. Nek Mas Mondol ra iso lagi Mas Ali Marsudi. Ya toh, Mas Ali ki Kembarane, pilihan- Oh, kembarane. Nek nyakel kados Manganggono, Mas Anggono. Cobi cak mondol digandrung. Pamintaku ngono ndro. Ayo ndol. Ganti pelak iki. Ben ketok penonton ben ngerti. Pelak Oh, dilas. mondol iso selindro iso. Sarwa pelak. saged. Wong bocah lahir kalungan celurit dadi Usus. Usus. ya usus. Kalungan sulit yo pedhot. Ya sorry yo Mas wong Berarti salah. kandalan ususe Kleru bledos. Ngomong nek kowe kleru sithik ya nesu gitu. Mula terus ana tetebukan usus mbledos iki gara-gara mondol. Mondol niku Lahire Mondol. cucuk laku ya wiraswara. Apa-apa kok elok. Sarwa saged. Ngabehi. Endal. Pak Men tahu. Pamintaku kok Pak Pamit Mintahu. tahu lho. Pamit. Pamit aku. Alah. Pamintaku. Permintaanku. Kak tegese pamintaku. Pamit. Pamintaku. Iya. Nimasito ase. Tir padha irenge. Sir padha gendenge. Padha senenge. Sapa sing Lah gendeng? jenenge sosok wadahe kendi. Cocok rasane ati. Pasek. Atut runtut tansah reruntungan. Pasangan serasi ibarate diwa sing jawantah Mbak Ida Lala kaya Betari Komorateh Mas Mondol kaya komodo. Komodo nyaplok kowe iki. Kuwi lho Komorateh. Komojaya. Komodo. Jaya. Ya. Disimak Pak Jenderal saka Jakarta, Pak Bambang Sutrisno. Pak Bambang Sutrisno siap Pak 86 aman terkendali. Kagungan kersa mantu ning Kediri, ramuh ya. Nggih, siap. Tanggane siap, tak Pak. golekane. Siap Pak Bambang Sutrisno. Aman Pak, aman. Nggih, nika. Heeh. Ing sarina sawe ngene. Mas Jemblok ST yo nyimak, Pak Nggih. Kadinu Pondok Ungu Jakarta, Pak Paiman Jayapura nyimak. Nggih, Pak Putra Madiun nggih nyimak. Ora usah. Pak Putra nyimak. Kok mesti kuwi lho. Mosok nyimak tok ora oleh. Ora entuk.
Biyen sing bayar iku ya. Derek nyimak sang rumput Malang Bapak nggih Bapak Haji Purwoko juragan Koperasi Pangestu. Nggih. Sampun kondur. Nggih sampun kondur saking Mekah. Nggih. Datan kinggang sarambute. Ora nganggo T. Kaya duwe-duwe genah ya renek ngono lho. Datan kingkang sarambut. Hup, ngono. Ya paham ta? Ngerti kan? Nah. Mudeng. Datan kinggang sarambut. Hup. Piye to Mas iki mbok dikandani? Ora nganggo hupe ora nganggo. Oh, ora nganggo hupe. Wong datan kinggang sarambut. Cep. Lah, iki lho. Datan kinggang sarambut. Cep. Ora nganggo cep. Ora hup, ora cep datan kingkang sarambut. Wis, ngono. Datan kinggang sarambut. Wah. Ngerti? Nah. Wis engko. Nek ora panjenengan Ora tutup wis sang genah. tikep muni wis. Palaku karo cah iki. Nah. Wis. Keprutut. Wis ora. Emang ra iso. Iki lho disimak Mas Dwi Bendol saka Mabes TNI. Kakak kelasku iso dadi TNI lho Mas Dwi Bendol ya. Agus Kentus Lampung nggih. Absen. Lamun adoh caketing ati. Nek pas dadi cucuk laku kan jogetmu piye tandel dhisik kan saka kono coba jajal. Biasanya apa lu maksono? Ibu Pertiwi. Pripun Pak Sigit sae to? Sae to? Sae. Paring buka lansan. Itatek mantan dagang murah. Ngene ndal ya. Terus ulat-ulat piye ndal kan? Mantane nang kono. Piye mantane? Mantane terus dijak maju. Iyalah pripun Pak? Kok aku keter ngene bareng. Pripun? Lho. Ali ulat-ulat tenan. Ki mantene mlaku nek karo kirik-kirik. Joget tapi kaya ngene kae. Ya wis. Wis. Nek kanca-kanca dadi manten kersane cucuk lampahe. Oh, sok ben Mbak Lila. Mbak Lila nggih, mesti mangklingi lho Mbak nek dandan mangklingi lho. Oh, Mas Sigit Sumbunan nggih. Mas Sigit nggih. Nek dadi Oh. manten kuwi cucuk lampahe. Saya Sigit wis mantuk kok, Lila kok ora. Nggih. Mau cucuke ya siji, mosok manten lanang nggo cucuk dhewe, wedok nggo cucuk dhewe. Kok nyepelek nek Mas model ki nek dandan mangklingi. Mangklingi. Terus ya, Dal. Yen cedak tansah mulan. Yen cedak tansah mulan. Ngenyek nek wong muni mangklingi kok ngenyek. Ora lho, wong aku ki yo mbayangke Piai Bagus tanpa cocot kaya ngene iki nek Cacat. iya, cacat saking apike iki lho. Iki kepala kok iso kaya bola dunia ya. Ora ro fungsine ndas gundul kan. Lah fungsine apa? Fungsine ndas gundul kuwi to. Nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. Oh, nganggo mikir. Pane Diusep-usep. Ngisor. Ngisor. omongane rusuh. Aja dieloki. Yen cedak tansah mulat sida asih turu. Tuhu terus turu. Oh. Pindo mimi hamimi o. Amin. Mimi hamin tuna. Mimi mintuno ya cek butuh mimi. Oh iya. Sepel gawan nih jane. Ayo nimas bareng ana tepi wajib. Wajib ngono lho kok. Oh, kulino madrasah dekne, mateni bak ya. Madrasah terus wajib. Kuwi jenenge apa nek mateni bak? Padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge Kolkolah kubro. Welok. kol-kolah kubro kuwi bak mati. Bak mati di akhir ayat. Nek wajib. Wajib.
Kol-kolah kubro. Iya kok. Naib. Naib. Wah, Pak Sigit. Sigit. Iya mergo mateni dali padha. Nggih, saged. Ora ding medal ora. Mergo kol-kolah kubro iki baju di toko. Baju di toko. Baju di toko. Mbak Jim. Terus ya, Mbak. Iku lho, Mbak. Oh lah kita. Inggih. Mbak Nurul Hidayah. Dalah. Mbak sapa? Pirsa lho asmane jangkep. Mbak sapa, Dal? Mbak Nurul Hidayah. Oh, Mas Anggono itu kakak kelas saya. Kalau Sri Kandi Cakil kan kita biasanya kapel ya Mas. Sri Kandi ya. karo Cakil. Jadi udah hafal dong namaku. Hafal. Oh, kuliah turu amor. Nari joget. Joget amor. Terus ya. Sido asih braya. Sing wedok diulat-ulat, sing wedok diulat-ulat. Iya. Tangannya ngopo ngene? Lho. Buyuten. Tak kira nek latihan stroke. Jule buyuten to alah. Cak mondol nyenengke tenan piyayi kok iso. Sarwa saged. Nggih iso nyeneng. Gemesi. Iso nyenengke wong akeh. Pancen golek dhuwit kok, Mas. Piye gemecek ngene. Kejaba golek duit ngoten niku diniati ngibadah cak mondol. Ibadah kok, Mas. Wah, nggih. Menika Mbak Ida Lala. Apa niki dawahe? Sore kala sing dereng dipinangkani menika lagunipun Katresnan Sejati kalih Lestari. Oh, Lestari. Katresnan Sejati ki mawon nggih. Boleh. Katresnane para warga Kedung Makam katresnan sejati lahir tursing batin. Ya wong Mbak Ida kabeh. Sing MC ini Mas Mondol. Mendal. Muwun. Kok muwun? Muwun. Suarane Muwun ki nangis ki, Mas. Suarane jero leng dadi muwun kaya muwun. Oh iya. Iya. Nuwun para kadang sesepuh meniku badhe wonten lagu. Tapi nek kok sampe nyat kaya boyo tenan bener omongane Dik ya sinau kok ya. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia lho. Suarane sing gedhe. Cek lo. You tes lo. Cek lo. Kurang gede Ndol. Biasanya MC campur sari suara gede. Yo, masih bareng bersama Ida Lala. Yo. Ngono. Yo. Kurang gede neh. Yo. Sithik neh. Yo. Wis ora usah. Yo. Katresnan Sejati bersama Mbak Ida Lala. Mbak Ila Dada. Yo. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi hati pengen nandang asmara Gusti kula paringa sata
jiwa kang mas tentrem atimu aku setia ngandani selamat bisa katamu rasa suci manggia rahayu rasa suci manggia Luar biasa. Luar biasa. Biasa di luar. Katresnan sejati lho. Oke. Duh, nggih. Iya. Wah, kowe ning ngisor urung entuk rokok apa enggak? Urung aku njaluk anu Mas Bari kok. Ya kowe nek iso bedhek iki tak werehke. Iki rokoke tak cekel tangan kiwa apa tangan tengen? Tangan tengen. Salah, tangan kiwa. Wah. Rokoke ning tangan kiwa apa tangan tengen? Tangan tengen. Salah, tangan kiwa. Ngono ya iso mondol. Kiwa apa tengen? Kiwa. Salah ning tangan tengen. Ngono ya iso to Dol kowe. Aku yo iso nek ngono bedhek ning ngono kuwi. Mosok? Dijajak Iso. kayak iki lho kayak iki, lewat iki dak. Iki. Iki tak cekel tangan kiwa apa Dumbek, tangan? dumbek. Cekel tangan tengen. Tangan tengen apa tangan kiwa? Tangan tengen. Piye? Rendang jajal. Aku. Eh. Tak cekel tangan tengen apa tangan kiwa? Tangan kiwa mendi? Berarti tangan tengen. Aku ngene lho maksudku ngene. Sulapan ora bermutu iki lho tak. Duwe sulapan bermutu aku iso maca pikiran mondol-mondol. Napa nggih? Napa nggih? Lho. Wah, iki Deddy Kobuser iki. Pikirkan yang jernih. Cita-citamu ingin membeli mobil apa? Avanza. Ojo diomongke. Oh, Cita-cita gur Avanza ini mau sederhana ta iki. Nah, baleni. Sakliyane Avanza lho ya. Dipikir tok. Oke. Sing apik ah dol kok Sing ngomong. apik. Cita-citamu pengen membeli mobil apa di batin jangan diucapkan. Sudah? Wis? Sudah. Ojo diucapkan, tak catet ya. Iki lho tak catet iki. Catet ki lho. Wah. Wis. Heeh. Iki digawa melani ngadeg lho, melani. Mel. Tulung mel. Ojo dibuka mel iki. Jadi buka mel, ngono Disekseni wong akeh kowe mbayangi mobil apa? bayangne mobil apa ya? Kowe mau omongne. Wis, udah ngomong. Bayangne mobil ras. Oh ya, kowe ning kono tulisane ras. Wis, yang pertama. Dieling-eling. Wis. Heeh. Terus kamu makanan yang kamu sukai apa? Batin. Batin, wis. Wis. Oke, tak catet wis. Nah, wis omongke karo Cak Yudo karo penonton. Apa? Makanan paling suka. Sate. Wah. Pinter kok manyar. Mayar bae. Sing murah kok. Sate. Larang, Ning kono sate tulisane larang toh. insyaallah sate. Kalau kamu ingin plesir ke kota mana cita-citamu? Tak catet. Batin. Sudah. Wis disebut batin. Sudah. Duwe batin ora to? Wis tak catet. Wis. Nyomel ndak dikira Mel, ngapusi mel. aku. Tak waca pikiran mondol gampang. Pak Sigit luar biasa ternyata. Kutha mana kamu? Mana plesir? model ngomong menang? Maling. Kutha. Kalau Jawa Timur, kota Malang. Oh, Malang. Oh, iya. Oke. Wis ning kono tulisane Malang. Malang, nggih. Turumu kowe seneng mlumah apa mengkurep di batin? Di batin. Batinnya lho, Dol. Wes. Tak catet. Oh. Wes. Sudah. Oke, ya, Mel. Apa mlumah apa mengkurep? Murep. Murep. Wah, wis ngono. Wis tak catet kene men tak wacane siji. Dibaca. Wah, iki pun sampean waca. 1 2 3 4 dicocokke. Dicocokne. Sik. Mau tulisane lho jeneng sulapan maca pikirane mondol ternyata gampang, Gang. Gampang. Apa mau mobil kesukaanmu apa? Ras. Ras. Dibaca iki. Dibaca.
Ras. Nanda. Itu ras. Ras. Ras ki tulisannya ya rus. Piye? Oh. Apa kuwi lho? Rus. Macane ras goblok. Ras. Ras. Lho iso Pak Sigit iki bukti. Bukti. Iya terus. Apa mau pertanyaane iki kutha sing nggo plesir senenganmu apa mau? Malang. Lho nyonya Mel kowe kok lungguh ki piye bar kowe nyanyi kowe. Lho seksi Mel. Apa kowe Mas kowe? Malang. Lho kok ya padha iki. Padha. Piye to? Iso mikir pikirane wong hati-hati karo Mas Sigit saiki. Makanan kesukaanmu apa, Dol? Ana padahal mau. Mau Sate. sate. Waca-waca. Waca-waca wis sate tenan ora? Iya, sate. Oh, sate. Iya. Gampang. Pikirane mondol ditembusi gampang. Gampang wae. Lah oleh. Turmu seneng mlumah apa mengkurep? Murep. Mengkurep. Oh, anak panahe mengkurep. Iya, kok bener. Nek arep gambar kowe terus turu kesuwen gur sret-sret. Murep. Oh, dengar panahe ngono tok. Murep. Iso maca wae. Iso wae, Bang. Gampang kowe. Melani dikancani karo sapa mau? Mbak Idri, Mbak Idri. Indri. Bar iki kok Mbak Jadi Yasi. anu niki. Nek Mbak Lila sampean apa dereng mau? Dereng. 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 Mengke nyanyi apa lho? Mbak Lila dereng. Oh, nayup. Oh iya. Iya ya Li. Ya engko neh, heeh. Neh Mbak Lila neh Mbak Lila. Lah ya pire kene? Dikancani. Cita-citane dadi mbane Bakti Kuncoro. Malah sing klebu anggotane ndoyi. Lagu sing lagi apa kuwi jenenge? Ngehit. Ngetren. Apa no? Lagune kesayangan. Wah, kok ya pas. Karya Mas Bagong Darmono. Darmat. Putri sisan putri. Tri kok malah cengengesan. Ngacung-ngacung ngono mbok kondo nek ancen kudu nginang ngene. Kesayangan Mas. Kesayangan marga Kedung Makam niku kesayangan. Karyamu to Mas Darmondol? Iya karyaku. Mas Bagong Darmono kok Darmono. Piye batinmu tak tebak neh lho kowe. Mboten. Ora ya. Bolak-balik nebak iku. Ya, oke. Oh, Oke. lagune Kesayangan. Kesayangan 4 bidadari ada Mbak Lila, Mbak Melani, Mbak Indri dan Mbak Putri. Yo, dados.
goyang kobra coy. Malik pelok bareng. Siap. Oh, Napa? Mas Mondol ben duet karo Mbak Yosi. Napa, Pak? Wah senenganku lagu manis. Apal apa ora, Ndol? Apal. Oh, Lagu ciptaane dhewe kok. mumpung sing ngendang Mas Gepeng. Wah, Lah, cethu. iya. Cek. Manis. Lurapi. Piye piye Ndol cakepane piye? Manis dik, Lah iki lho. kowe kencing manis. Kowe pancen manis. Penyakitmu mau gowo-gowo. Loro-loro dhewe ra ngajak-ngajak kanca. Tak umumne. Iya, mumpung masih disipak Pak Ngadiru saka Pondok Ungu. Kula request Lintang Aspara diganti manis menika request saking kadang-kadang. Mas Saiful sawu jajar gitu sih. Mas Saiful Sawo Jajar Farm. Monitor. Monitor. Sawu Jajar Farm. Iya, sembah nuwun, sembah nuwun. Coba lagune manis pelok barang. Ya, Mas Peng. Manis dik, kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli matu. Kaya bisa ngrontokke jantungku. Ganteng Mas Mondol orang ganteng, Terima kasih. tambah rang ganteng, yen aku wis seneng mendem. Ano. Geng soalnya teman
bisa ngrontoke jantungku. Terima kasih. Ora. Kembang padidek dironce-ronce, setengah mati aku sayang kowe. Surabaya aku ngerti sampeyan senenge kucak. Iris-iris bulane Jawa, kowe mah nangis dasare prasaja. Memang lipil mas, tidak bertulang, pandai bersilat, iku watahe wong lanang. Yo, iya, iya. Matur nuwun Mbak Yosi, sembah nuwun Cak Yuda, Cak Mondo. Sami-sami Pak Igit. Kepanggih melih benjing nggih tanggal 7 wonten Leres nggih. Jati Klabang. Nggih. Mengki nek Mondo langel-langel nggih dijak ngajak liyane mon mboten apa. Nggih, nggih. Ojo to, Pak. Oh nggih. Menak, Pak, menak. Oh Jamin iya. menak. Oke oke. Jamin menak. Siap sembah nuwun sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi wayangan dalu menika berkah lan berkah. Amin, Niku amin, kula tak amin. nyekseni matine Duryudana niku. Nggih, mangke kan sik. Nah, nggih. Nggih, siap. Ayo.